iso nglangkai beduk tak wenehke kowe papuh keparat lah kalah ana manungsa kok nglangkai beduk arep dadi apa lha Gustiane karepe Pandita Dra yen aku maksud bocah sembadani bangga tarai damu gugrak nyawamu coba ora bakal semala ing kayun Sabato bomo kesuku pertemes yaki aji guna kasadar kanuragan ayo wak merap bakal sulit kakon kamu tanggih Dodo montap ler kinetap ler sinambut rembut wesi aji malesa kang rinancing mungsuh padha kadang latalah jagat yo ngestu karo manik bermojo dewaku Bathara Wayah berjagat jagi kono barat adol mo adol gendong atos balung ulet kulit musiake merwasa marang papanan Durna ya sampean ayo yen pancen mula bukane jandon padha dene Ramayu iki putra pedhanyangan saka lima karepmu ulungna wujud kembang wijaya yen ora aweh buti tak sembadani bangga tak rampungi ya dodo didodo sing kalingane merganing pati kelakon ketipan tangan rondo bojomu bagus wah